Nggih, tangan mawon mboten napa-napa. Paling ya wani ngundang. Wani ya. Undang kok mboten wani. Lungut manu. Orang kaya nganu dolara, saka transporte kakean mak tekan Nganjuk. Nggih, kula kabeh sing teng Nganjuk mawon. Nggih. Mati urip karo Pak Sama. Kiai berpendidikan ki sak semua orang wis beda. Waduh, diudai terus kalau Pak Teguh. Nggih awatan murupi menika magister nggih, Mbak. Seni nggih. Nggih, pangapunten. Aku S1 bilang ndrep. Ilang nggih. Padha karo ate. Ya ora tutup kabeh. Paling ora kan wis ngicipi semester 6. Lelas. Pokoknya goda sing paling abot wong sekolah ki ora ya biasa wong mahasiswa mesti konslet karo PAN iki biasa. Rasa kangen tak empet jroning Luar biasa. Pendidikan itu utama. Nggih. PY nomor 2. Nomor 2. Oh, boten, kalau nomor 1. Nomor 1. Barangnya nang S3 barang. Boten nuwun. Ora sida. Kesel. Kesel duwite, kesel temagone, kesel pikirane. Pun pengen S3 S3 mawon. Iya. Ya pancen betul Mbak. Nyata pragan kuliah itu memang benar. Aku nyekolahke bojoku sampai S1 wah, ya luar biasa saiki gari ngempek kamulian.